mawon. Nggih. Mengke kangge bendera. Benderane iki mun kene nek payung bareng ning kene iki. Nek Mas Dimas ternyata di sini ada Mas Dimas. Sing bawa wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Garis Manis. Halo pemirsa, selamat pagi. Ini lagi ada di lapangan jualan sama Mas Anwar. Ayo, iya bisa. Mau acara orang dimulai yang pemitir sih, mau pengen tutke sampai di rata-rata nanti. Sendiri Mas? Nah, kalau nese tante nih. Ya. Urung tak pateni lho yo. Rumama adikara ingkang kaping sekawan inggih punika bedolan utawi budalan. Dumateng panjenenganipun Bapak Camat Kratinan, Bapak Kepala Desa Menenrejo, kasuwun jengkar saking palenggahan tumuju dumateng Sasana Wiworo, budal grebek bepangan. Poseng hati paring tungo pangestu udaling grebek bepangan. Dipase. Rahayu Belas. Prank turun. Pas prank. Bapak Kapolsek Kratinan, Bapak dan Rame. Gelem Mas. Bapak Gelem. Wajah kerja mengaku kabeh. Bapak kami tua bepangan, kasuwun kanthi donghaning panggalih derek hanjur. Yo dilepono YouTube Mas Aris. Iki Mas Bagas kon nelepono YouTube oke. Iki lagi cari jodoh iku. Ngandenge tuku tangan ngandenge 10. Aku tak buka 10. Tak buka iki mau lewat sik yo. Di sana dodol karo mburi iki yo. Rembug bepangan sioko. Kaya ngono Mbah. Bar botol 10 sampai ning botol 4.000. Enggak dhisik. Sik karo mburi. Layai kaso, rumah sono, mah gitu. Dulu wis mulai. Astumporo utawi doa badhe dipun tindakaken mangke sasampunipun grebeg wangsul dumugi lapangan Jogo Bodho malih. Makatan kala wau rontonan utawi rerencane adicara grebeg bepangan Rebo Kliwon 28 Mei kalih dasa selaput. Kula Indri Ardia Putri minangka Pranata adicara nanduk bilih wonten tandang tanduk salah bawa muni-muni ingkang kirang nuju prana ing panggalih lebet angin kulon pratisokan tumapaking adicara nyuwun lumut turing samudra bangsa usara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iya loh pemirsa, aduh. Cek sosis lagi, semangat ki. Semangat. Kita mulai meter lagi. Kene Mas, ngelur saya Mas. Dodor kene. Nggih. Ya. Kape teko kungane gitu. Untuk pengiring perempuan redi minggir mawon nggih. Ya Mas, dikuati pengiring laki-laki, prajurit tamatan nggih. Dilapis kedua boleh. Lapis pertama, lapis kedua mburine. Rada minggir mapejo rada ngulon. Ngulon ke sini. Ya terus. Aku dong tuh. Sanjobone patok pring sekitar 3 atau 5 meter. Patok pring lho, enak patok pring sekitar 3 atau 5 meter. Buatlah lingkaran menyaksikan adanya gunungan. Pasukan bendera mau masuki lapangan Joko Budu, dikasih jalan, diwehi jalan kasih jalan. Pasukan bendera merah putih akan memasuki Pamong Projo, Basukis memasuki lapangan Joko Budu. Alhamdulillah pasukan bendera masuk. Reti minggir. Pasukan masuki lapangan. Dramben masuk. Dramben masuki lapangan Joko Budu. Terus muter ya, terus pasukan merah putih muter. Reti minggir kayak kulon, reti minggir. Terus Dramben masuk menyusun. Dramben terus mengikuti pasukan merah putih. Terus diikuti Gunungan Lanang. Masuk. Gunungan Lanang masuk. Terus muter. Sesajen masuk, terus ikuti. Gunungan Lanang. Ikuti. Terus Gunungan Lanang cepat. Idul. Ayo, idulnya Gunungan Lanang. Gunungan Lanang sekulan Mas. Ya. Yuk. Sekane Mas Arjo. Ya. Ya. Gunungan Wedok masuk. Gunungan Wedok masuk. Gawe lingkaran. Gunungan Wedok masuk. Gunungan selanjutnya. Gunungan pengiring. Gunungan pengiring masuk. Terus. Ngulon terus. Ya. Wis. Ya. Terus masuk yang buri. Ya. Terus sekanane para prajurit mengamankan. Pengiring buat lingkaran. Cek ya. Ya. Ini dipakri tenanan Terus masuk. Nih. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Kurang 1. Oh ya, ini lebih mlepet. Nih. Monggo. Terus saksikanlah. Inilah gunungan Bapangan ada 7 sampun memasuki lapangan Joko Budu. Monggo dipersiapkan yang membuat lingkaran nyelametke nggih. Niki saderengipun dipun dongaaken kalih Bapak Mudin. Ngoten nggih? Siap. Belum ya wis. Diseken piye sekenane. Bisa kresek imbang. Ya.
Piye sekenane? Piye? Mohon. Siap. Tungake. Dereng nggih mon. Nggih. Monggo. Salah kese salah kese. Ya. Tenang, aman tenan. Yo. Tenan aman. Pamikul rada minggir sithik, pamikul minggir sik. Kobak pager betis peminggir pakan hitam-hitam pager betis. Sak sampunipun siap niki badhe dipun dongaaken riyen nggih. Dipun dongaaken riyen. Pun siap dereng. Pun siap. Siap monggo Pak Mudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wasallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafina ma wa yakhafu masjid. Kama ya bang wajibil sultanin ya bijabil hajatina ya Allah hajatina ya Allah hajatina ya Allah bi barakati ya Allah bi barakati ya Allah bi barakati ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Alon-alon sapa kuwi walah alon-alon iki sapa iki RT ning gone ngadi iki lah ceplok dum-dumke walah kan betot alah betot melon ora kena kae kaca ciletan kae piye kaca keli kae iso apa ora kaku walah kaku walah alon-alon putune Mbah Sabar nyuwun sewu nangis teng Ratan ning radosan dhewean rano bature Sabar Rukini nggih Sabar Rukini putune ning keri ning Ratan dhewean golek wah wis piye iki lek Sabar Rukini putumu ning dalan luar melon ayo alon-alon saya didelok dhewe-dhewe kuncine hati-hati ya hati-hati ingkang kemindak sing olo-olo kata hati-hati nggih gawane HP-ne kuncine artone nggih ampun jenengan kelalen kok ya wes yuk ini loh nggih Mbah Sabar Rukini putune ning Ratan utawi udeng-udeng kenggene Mbah Bayan dicoplok teng niku mawon nggih mengke kangge benderane iki mung kene nek payung bareng ning kene iki enak Mas Dimas kata sini itu Mas Dimas sing bawa payung tali ubur rampene bendera dibawa ke tempatnya Mbah Bayan Mas Edi kowe nganu ae kita ubur kae to apa kacang dawa aku lho itu iki pare iki to pari walah ono nek kula ngene ya walah apa meneh kae dhewe ape ya Mas monggo